jiwa laras tembang dari rasa bab kebahagiaan sesandingan lan sliramu ayamku lan sliramu Kangmas narapeto ing pangrasa semara kita rinaksa ati paribasan tembang tetan pinisah lan wirama tanpa rasa lamun tekan reruntungan awet ora runtungan Kangmas ora bakal kapisahno
Beri tepuk tangannya Bapak Ibu. Anyune pasang ngantem bantar watu karang ngancani aku ngrekeh kenangan aku ngakoni sawise mbok tinggal wingi donyaku rasane sepi. Wes aku mengge. Suara mbak sekoro laut kidul eling sing bintarangku ngucapi janji urip tekani pati tapi meskipun
pinangkani pamundutan panjenengan. Bapak badhe teng napa, Pak? Mantuk bapake. Tak kira arep nyawer. Ora kondur. Kondor ora kaya. Kadung aku isin nek, Mas. Cantik to. Mulane to mamula. Tak kira arep rene. Mamula wong aja sak kepedean. Wong dalane nggur kuwi tok mesar panjlok panggung samono dhuwure. Pak Sumardi sampun dipun pinangkani kalian Nduk Niken. Kowe nyapa to, Nduk? Kok ngene iki nyapa? Nyapa? Sampeyan kok laya-laya kisinan to? Iya. Enggak, mamula to mamula. Bilang Pak Sumardi sudah. Pak Sumardi sampun. Ampun sah mriki nggih, Pak. Mengke transfer mawon nggih. Nggih. Soale lek njen mungkin maringi cash mungkin dibagi kalih cah-cah. Muga-muga trouble. Ora ya? Muga-muga trouble. Oh ya ngono. Ya. Mugi-mugi saged dados jambining saya kagem Bapak Nggih. Sumardi ugi Nggih. dari Dinas Pariwisata Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Nggih. Matur nembah nuwun ya, Nak. Ya. Nggih, iki arep nyanyi apa neh? Apalagi? Yo. Aku sembarang ngelir iso, Mas. Negara angin iso? Wis pilih lagu-lagu Indonesia. Indonesia, lah Inggris. Lagu Jawa Indonesia wis di luar kepala. Oke. Inggris? Inggris kecil. Jajal, lagu Inggris. Langsung aja tapi ya. Ya, lagu Inggris aja. Lagu Inggris tapi ngerpek ya, Mas? Lagu Inggris apa nah to iki? Lagu Inggris aku iso, Mas, lagu Inggris. Apa ya, Cuk? Suwun. Nggih, repot mawon jenengane napa to, Pak? Orang ini ya. Nggih, Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi jenengan lancar rezekine pun nggih. Amin, Matur amin. nuwun Pak Sumardi repot dipunteraken, Pak. Nggih, atas-atas. Suwun, Pak. Bar niki kula pinangkani nggih, Pak. Incis. Apa? Jare dititipne. Endi mau orang keweblas kok. Boten, Pak, pusing ngene. Iya. Ya. Apa lagu apa? Lagu Inggris. Inggris Mandarin. Oke, Inggris. Wah. Wellness in my head. So. Inggris. For just a chance to win your heart, you could set the bar beyond the star. I'll do anything, Lagu. anything you ask me to. Take you on the moon, watch me like the fly in a mountain you could point to. I wanna climb, it's crazy but it's true. It's nothing I won't do. I'd risk it all for you. Mas Bisma, yo. Urang dah. To hold your hand and call you mine, and then I'll be your name till the end of time. I'll do anything you ask me to. I won't run to confront, just to be by your side. If your heart on the line,
iso nduk. Apa? Inggris ya. Iya. Ki iso ro. Dah. Kedawan lagumu Inggris iki. Ki lho sing dek enek. Apa? So we or I jam you, got ompel out. So we or cat and you, peace and gawi kill out. Bahasa Inggris ya? Bahasa Inggris. Suwe ora jamu. Kuwi Jawa. Nek iki lho. Rungono. So we or I jam you. Bener gak? Jam you got ompel out. Inggris ah. So we or cat and you, peace and gawi kill out. Inggris ora? Ya carane ngono kabeh ya iso. Mandarin. Mandarin. Kita nananda. Ya piye jaremu iso lagu sembarang. Mandarin. Iso. Mandarin, Arab semua iso. Iki jane menungso apa to jane iki? Anake Pak Sol. Iya. Nak, kamu nyanyi Mandarin enggak? Enggak. Enggak ya. Gini, ini juga memperingati no. Oke, ucapkan ulang tahun buat alun-alun Cemara yang ketiga. Oke. Dan Miagan Umbrella Fest 2026. Wis ucapno no. Selamat ulang tahun buat alun-alun Cemara yang ketiga dan Miagan Umbrella Fest 2026. Ngabi lek opo. Ngomong karo gelegekan ngene, jauh ngambi. Oh, wes. Matur sing ngambi entar. Selamat ulang tahun buat alun-alun Cemara yang ketiga dan Miagan Umbrella Fest 2026. Matur nuwun sama ayo mereka salindria semoga. Tadi permintaannya adalah negara kanggo. Negara angin, ya. Ana negara angin, ana dina. Yes. Tuh. Yuk, bersama Mayangkara ada Niken Salindri Miagan luar biasa. Pak Sumardi matur nuwun. Lah, sumangga. Sewu kilometer nyusul awamu sing nate janji mulih ning aku sakwise ngrampungke urusanmu. Masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mau pingin nilai kepisahan wanang kurang
Hah? Denok. Denok iki piye? Sayangku sing ayu dhewe nyuwun apa bakal tak usahane. Ana, manut aku. Denok kuwi lek denok. Kuwi ya. Denok. Tapi tertib ya. Oke. Apakah cukup latan mangsih ngukir indah ayumu koyo bidadari mungkin iso anteng ewunan laku nyaritake gedene rasa
lagu terakhir ya nak. Aku tak pamit Ya. dhisik. Bapak Ibu sampun mancinipun campur sari Mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Sumardi SHMH. Matur nembah nuwun mugi berkah barokah rezekinipun kagem warga masyarakat mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma amin. Matur nembah nuwun mbok bilih kula sak kanca anggenipun geguyonan, anggenipun gegojekan, anggenipun tetembangan kirang anuju prawa wonten penggalih panjenengan nyun agunging samudra pangasami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Mayangkara niken salindri lah sumangga. Cek. Oke. Tangannya di atas semua dong. Mari kita gemparkan.